Kiye wis dadi programe pemerintah desa. Dasare instruksi utawa perintah kang bupati. Jenenge program RTLH, rumah tidak layak huni. Kebeneran nang desa Karang Kesemek kiye ana 5 omah sing arep dipugar. Lah omah Erika mlebu sing arep dipugar. Semoga Pak Udin, tehe pun diunjuk. Ya, kesuwen ya, Nur. Nggih. Lah niku kula kedah nyiapaken biaya pinten, Pak? Rika rasane menah biaya pira-pira sebab arep dibantu dana desa. Tapi udu wujud duit, wujude material. Sing ngerti total jumlahe 10 juta. Lah ki surat-surate pegawai ki. Oh, oke. Nah terus secepatnya materialnya arep degawa main Rika. Ngar material degawa, Rika teka bari nyong yung. Oke. Mangke sampai kaken kali Pak Kades Pranowo, kulo sekeluarga matur nuwun sangat. Ya, ngotak sampai kena. Si cerita nek anu jarene oli dana sang desa. Oh. Ya syukurlah. Muga bae berkah. Amin. Dados materialipun sampun dumugi, Pak. Alhamdulillah, wis nang balai desa lagi didata. Terus ngop dikirim di laman mari ngene. Ya ngomong-ngomong, tukangnya wis dah kabari ya pulung kon dandan rumah. Nggih sampun. Oh ya sampik sebabe rencanane bupati karo rombongan arep mari ngene peletakan batu pertama. Oh, iya mas. Priwe. Perkara omah nyong. Duh, priwe maning sih? Jere tanggane nyong sing tukang bangunan kue. Rega materialnya kue beda karo sing dijanjek kena. Jadi warga sing pada nampak juga ngalami ya kue. Duh, dan ini sih bisa ya kue ya. Kualitas karo kuantitas ya kue jere. Ora sesuai karo sing 10 juta sing dijanjekna. Tapi kok aja ngomong salah sapa, aku meneng bae. Aku karo biyong neriku, mbok nganti perangkat desa pada ngerti. Iya. Ngerti sekarang di nek materialnya gue lebih larang daripada mbak.
Kulo sampun ngecek piyambak, Pak, teng toko material. Loh, wong sing dibantu beb seneng malah kesuwen maring aku. Niku kan sampun dados hak warga miskin asal bantuan, Pak. Nek udu karenyong kepala desa ora sembarang oleh bantuan. Wong sing umah reot be oleh apa maning liyane. Kok guru ngaji juga oleh. Kulo ngajari ngaji, lare-lare boten ngarep angsal gaji, Pak. Nek mangaten nggih pun. Kulo pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Din, tolong cepetnya nih, penting, gawat. Terus salam. Mandek. Bisa ora, Mat? Kok ora ngurusi masalah desa? Loh, maksudnya apa ya? Aja orang-orang ngerti kok, Mat lah. Loh, kembok desa nyong. Ya desa ning Koko Pada lah. Karena apa-apa sing ora lempengnya di lempeng nak ning nyong ning Koko Pada. Sing ire ora usah aku minter kok lah. Nek kayak kayaknya sing ora senang. Nur, kita lenyong dewek. Udu, kita salah nyong sing dadak kuat rumah niko. Duh, bebe mat, kasih banget. Kok, mendingan ge. Bocan seperti duduk perkara nih mat, terus dukung tindakanmu. Lu sih dari ketahuan kayak gini ge. Orang khawatir Nur, barang benarnya kudu diperjuang nah. Ya, tinggal gitu perjuang nah. Dewek susun ya, kapean. Sepeda kan dukung nyong. Ya. Thank you.